seneng aku suwe grup ya kalau grup yakan wah ketemu anak wedok neh Mas Gareng wah tabuk bocah iki so mempur awake jangan begitu saya sudah diet selama 2 minggu loh tidak menghargai kok kudune sampean iki wis ketemu aku ndek nganane ya lagi dengaran ya. Kuwi kan aku kan rada lemu, iki kan wis rada kurus kudune sampean ki ngelokne aku ki rada kurus. Ora mau ngomong dietmu gak mau. Dietmu diet apa sih? Gak aku gak mood aku.
Wong wedok ki nek lemu dak mene kuru ki marem ngono lho. Dan untuk menyemangati bahwasanya nikah iki berusaha untuk menjadi. Ya wis saiki kowe ketok kuru. Mah kasep raket mau. Ya mergo kasep kuru lemu meneh. Wangel men jak omong wong tuwa kuwi. Kowe iki diet apa? Diet mengurangi makanan. Jangan dipaksakan, ora marake kowe kuru malah dadi kowe lara. Diet ki sing gampang ana. Apa? Duwe pacar terus pacare kon pengkhianat. Kuwi kowe mesti kuru. Mergo mikir ngenes ngono. Ya tidak bisa lek dadi pacare niken ki kudu manut ora iso dadi